Kuwi janjane Prabawa apa? Lah rak ya akeh sing luwih tuwa tinimbang aku to. Aku nek karo kowe ya tuwa kowe. Tuwa meneh Simbah. Kuwi lah ngomong kleru meneh kowe iki janjane. Penemu ngene iki ora mergo saka umur ni, mergo saka kepinteran, mergo saka kawicaksanan. Senadyan to aku iki wong tuwa, kowe bocah, nek penemune iki pinter kowe ora isin aku meguru karo kowe. Unen-une jaman biyen kebo nusu gudel. Oh, kuwi jenenge kebo mburuk. Ora tenan to. Ketekan wong siji kok ketekan pelawak ngono. Kebo mburuk kok dienggo. Lah kena kebo nusu gudel iki pas meneh wong tuwa meguru bocah ngoyak wae kuwi ora deng. Ana perlu apa Kang tindak mrene kok kekat iki ngene iki blakan nek Tanjunganom ki agek keruh telung dina iki geger keker sier-sier. Aku tak takon jajal geger sier-sier ki apa jajal iki? Aku geger ki geger takon geger Dembar diwangsuli nesu akeh wong sing kranjingan bocah wadon nganti do ilang wirange ya saiki iki. Akeh para satru sing ilang tanggung jawabe ya saiki iki. Geger tenan iki saknyatane. Oh, nyambut gawe ana kono urung nganti rampung wis lara mati. Kaya kenjingan setan. Kuwi janjane Prabawa apa? Lah rak ya akeh sing luwih tuwa tinimbang aku to. Aku nek karo kowe ya tuwa kowe. Tuwa meneh Simbah. Kuwi lah ngomong kleru meneh kowe iki janjane. Penemu ngene iki ora mergo saka umur ni, mergo saka kepinteran, mergo saka kawicaksanan. Senadyan to aku iki wong tuwa, kowe bocah. Nek penemune iki pinter kowe ora isin aku meguru karo kowe. Unen-une jaman biyen kebo nusu gudel. Oh, kuwi jenenge kebo mburuk. Ora tenan to. Ketekan wong siji kok ketekan pelawak ngono. Kebo mburuk kok dienggo. Lah kena kebo nusu gudel iki pas meneh wong tuwa meguru bocah ngoyak wae kuwi ora deng. Oh iya aku ngalah wis aku ngalah saiki. Wis percaya karo aku Kang? Ya tak kandhani ya. Sing bisa gawe urip ing kasatren Tanjunganom kuwi dudu menungsa lumrah. Dudu sebarakane awake dhewe Kang. Tukayaya sinipi kumedut padon ing ati jojo bangawing-wingis. Ni apa sing ngrungokke omonganmu aja ming aku. Nek ming aku sing ngrungokke omonganmu kejurut. Aku mengko nek njur pisah karo kowe aku omong ngene iki nangkana ya ming do dilake Antasena kumat. Gelem ra gelem kowe tak gorono. Tok jak medun nang Tanjunganom. Iya. Tanggung jawab. Babagan dalan urusane kowe. Padha wae. Aku ya ora disangone yo. Kon nanggung. Oh iya. Ayo Kang melu aku waton kabeh modho manut aku. Para sesepuh padha ngistokake Kang dadi
aturku mengko tak kira bisa kecekel wadining Angkara Murka ya tak aturi para sepuh kuwi omonganmu ni. Iya, Kang.